Apa to kuwi? Kuwi apa? Perang to? Oh iya, perang. Tangane iki piye? Cakil iki tangane piye? Ayo. Kosil. Mula kokean gunem tanpa guna. Ayo, iki ngaturi bintang tamune Mas Yuda. Ah, diaturi pinarak kene. Petuk walang kekek, walang kekek. Monggo ayo, walang kekek. Cilik nganti sayaene gerange. Nggih. Niku sing kepenak dirungokke. Wah, kuno ning mirasa. Yang diajak ngobrol ke depan, yang tidak di belakang. Niku sopan-sopane wong ngoten niku. Kono-kono. Sumingkir saka papan kene ayo Mandura. Walang kekek wiwit kula niku ngendangi Bu Hajah Waljinah. Nggih. Gitu ratune walang kekek kira-kira aku kelas siji SD ae. Kula etuk jatah ngendangi Bu Waljinah walang kekek nganti saya keten lho Cak Yuda. Saestu wah. Kuno ning mirasa. Niku padha kalih para pamirsa Kabupaten Ngawi. Wiwit kula nderekke bapak nganti saya ini pecinta wayang Kabupaten Ngawi ora bakal luntur ning malah sangsaya subur Allahumma. Amin. Kabukten. Lho, iki wis jam pira sing kepareng mirsani isih jenjem lenggah sawetara isih ana sing ngancani awake dhewe. Hebat. Ayo mesti no. Sing jenenge wingi, Ngawi nganti Banyuwangi. Niku nek nggon daerah nresnani wayang, wis ora ana tandinge. Utaminipun mapan wonten ing Kabupaten Ngawi. Menika saestu minded dumateng wayang kulit. Nggih. Ora mung ngemongke nggon guyon, nggon lagon, tapi nggon lakon niku nggih digatekne saestu. Oh, estu kok. Kyai mriki niku gatekke marang lakon tenan kok. Ana banyolan digeguyu, ana sanggit digatekke, ana sabet ya diapresiasi, ana gending ya dimatke. Mula mbombong sing nyambut gawe. Muga-muga para pamirsa sing bengi iki dadi penonton, tahun ngarep dadi penanggap. Allahumma amin. Ayo kudu ngono. Saestu nyicil ayem niki jelas setunggal sing mlebet tahun ngarep. Sapa? Mbah Lurah. Masa Mbah Lurah wae. Ah, ora ya isin to pacare empun masuk lurah sak dhuwure kok ora ora isin.
Aya mung kari ndelok keperluane. Oke. Mbok dalange sapa bakune wayang niku teng Ngawi tetep ngrembaka ngaten lho Mas Yuda. Saestu wong kesenian wayang kulit menika di samping tontonan kebak tatanan ugi wonten tuntunanipun. Tuntunan kuwi werna-werna. Leres. Ana ning nggon wayang niku tuntunan agama ya dilebokake. Nggih. Tuntunan kemasyarakatan ya dilebokke. Nggih. Lho, guyon parikena kuwi ya sok kanggo tuntunan. Oke, ada pesan moralnya. Nek tembung indahe ada wawasan edukasi, sarana informasi dan komunikasi. Yo, nembang karo aku sik. Siap. Dina Senin Mas Yuda. Aku neng Sragen mlaku-mlaku karo tuku duren. Ana wong wedok Kok lungguh ijen. terus bareng tak cedhaki sirahku dituthuk ganden. Pena pengen mesti pengen. Ora pengen. Lah dijak apa ora? lah kono arep melu apa Melu apa ora? Nah aku nur siapa ae karek kono piye? alah Bang, dijak ya gelem dijak ya gelem Ya arek kono lah. iso Mas tenang, Yuda iso kaya iki tenang. mah kaya iki mah penake kaya ngene iya lanjut Nggih. dina Selasa Aku neng Solo ayo kae mlaku-mlaku Karo tuku nangka. enek cah wedok Rambute dawa, bareng tak cedhaki. gombale mukia. Alah lah didong tak dong ning totang todi tak dong ning totang todi tak dong ning totang todi ndak gitu iya lah tenan apa iso bedake wong wedok karo gombal Ah peteng mati oh lampu. iya panci bengi kok ya panci bengi rambute diure ra tau keramas nanti kaya gombal dina Rebu Ayuda aku neng Solo Yeah. mlaku-mlaku Karo tuku bakso, ana cah wedok ndol klambine ijo. bareng tak cedhaki. Aku dikroyok coro. Enak. dina Kemis Mas Yuda Aku neng Inggris mlaku-mlaku ndol Karo tuku lapis, ana cah wedok ireng manis, bareng tak cedhaki. kirek didik. Alah Mas Cak Yuda Nggih, ngeten lho pripun? perkara kirik Pripun, didis nggih? iki bisa dibedak Masalah kirek didis. Ah, iya lho. Ora iso mbedake antarane wong gadis karo kirek didis niku. kok ya kebangetan sing lamur mripate Iki nyapa? Nyapa? Ndang 3 menit to. Kisinan ora Sapa? nek gamelane kok joget dhewe kan kisinan. Sapa? Kowe kisinan. Pancen iya. dina Jumat Mas Yuda Dina Jemah ndol. ya Aku neng sawah Mlaku-mlaku. karo ngusung gabah, ana wong wedok ayo bubuk mlumah, Bareng tak cedhaki ndol. murep. Lho iki Iya, Ra. kok ora pas Iya. to koke. ngarepe mburine ya no Wong NN kabeh, oo kabeh, Kabeh. kudune ya kabeh. Lah ya sire arek kono mlumah to. Barang tak cedhaki to murep. Wedine tak kapak-kapak nih. iya dina Setu ya Aku neng cepu Bisa. mlaku Mas Mondol karo tuku duku. Ana cah wedok cah mondol. Rupane ayu, Bareng kok cedhaki ndol. kleru mbok deku. Mbok dene sik enom. Mbok dene sik enom, Pak. Jenam ditong tak deng. Tong tang tong ding tong tang. Kaset. Nesu. Iki tenanan kok kaset piye? Bareng tenanan ora Iki- gelem joget. Iki live kok kaset piye? Kasep. Oh iya. Heeh. Dina Minggu Mas Mondol. Aku ra metu. Mlaku. Aku ra metu iki. Piye to? Metua to, ra ketang Piye wong to? saiki metua to. Ra ketang sithik metua. Wong ora metu kok kon metu. Ya ning jero omah kan ya kena. Mlaku-mlaku ning jero omahku, ngono kan ya kena. Oh, sembah aku ti pasti. Dina Minggu
aku ra metu. Mlaku-mlaku Nang jero omah. Cawe gak dalah. Rupane ayo. Bareng wae. Aku kok wedi dhewe ya. Abape. Ya aja ngono ta. Padahal aku bar sikatan lho ababe. Wah ning tenan aku iki Mas Mondol iki cerdas tenan piye wong. Cerdas. Wah. Wes muga-muga panjang umur Mas Mondol tak dongake panjang umur. Amin. Ben wong sak donya mati sampeyan urip. Lah engko sing mendem sapa? Iya. Ya turu dhewe kok iso. Bubuk dhewe. Yo, iki ujupe tirakatan. Saestu. Kalih tasakuran jare Piyai Jawa niku laku sing ampuh niku siji melek, loro sabar. Nggih to, antune sabar, ana sing ala-ala ya ora digawe lara, ana sing alembono ya terus ora dadi ugungan. Nggih. Karo tirakat wong sing sregep betah melek kuwi bakale akeh ganjarane. Ya malah marai lara mah. Wong kon betah melek, betah luwe ya malah lara mah. Lah yo tirakate wong ngono kuwi betah luwe, betah melek. Ngono no mesine malah ampuh no kuwi. Marai lara mah. Kok Lho, lah wong lara omah kok bingung to, Mas? kowe iki ngawur wong lara mah kok. Pengen ora lara omah. Ya pengen. Pindah kidul omah. Lho kan aman, ora lara omah pindah kidul omah. Mesti mari. Apik kula nomah, Mas. Lah nyapa? Ben ditabrak truk ndasmu. Kok wong senengane nesu Aja lho. nesu to, aja nesu. Awake dhewe iki ya ora ketang dikaya ngapa ki gedhekke panuwun nang gone panjenengane Pak Carek Bu Carek. Suwun, Iki Pak wis Carek. gelem nguri-nguri kabudayan ki ateges iki apa ki ninggali anak putu termasuk sedekah rasa. Nyenengke piyai akeh ki wis sedekah rasa. Kamangka nuwun sewu dongane wong 40 kuwi padha karo dongane wali siji. Nek sing ndongake sakmene akeh wis wali pira sing ndongake karo keluargane Pak Carek lan Bu Carek. Iya. Mulane Bu Carek Pak Carek ki wis ngertos nggih Mas nggih. Ayo mesti no. Piyai niki wis paham nek sedekah rasa ki nyenengke wong akeh. Lah apa to Mas Mondol? Wong bondo ki ya mung titipan. Pangkat ku ya mung sampiran. Nyawa mung gaduhan. Apa mung gaduhan. Lah nek ora disedekahke diweneh-wenehke karo sapa sing berhak nampa ora ya rugi awake dhewe esuk emben. Ning kene iki lho, kowe iki ketok ganteng ning pekok ya niki. Ganteng oleh pekok iya Ya iki. Allah Gusti paringi sabar. Coba Mas Yudo ganti sabar. mic, ganti mic rada cetha. Nggih. Kok ora patek tanggap sing iso Ya mau Allah. kok. Aku kok iso bingung to omongan karo kowe iki. Bare ono oleh ngomong. Bondo ki titipan saka pangeran Mas. Kuwi kudu disedekahke diweneh-wenehke marang sapa sing berhak nampa. Pak Carek ki wis paham nek bondo ki titipan disedekahke diwenehke. Sing goblok iki kowe kuwi lho. Kok iso? Bondo ki ming titipane pangeran. Dititipi wong iki kudune dirumat, diopeni ora diwewehno wong akeh. Dadi nek sak wayah-wayah Gusti Allah takon, "Do, bondo sing tak wehne kowe ke mbok endi?" Pun kula wewehno wong akeh. Hayo ijoli. Arep mbok ijoli nganggo apa? Titipan kok. Ora paham to kowe? Wis ngene misale. Kowe titip sepeda motor bakal mbok jipuk ora? Aku titip sepeda motor nang penitipan. Ya. Ya mesti bakal tak jupuk wong aku titip. Nitip helm bakal mbok Mesti jipuk. tak jupuk neh wong aku titip. Padha karo kuwi, bondo ki dititipne kowe iki kon ngopeni ora diwewehno wong akeh. Engko sak wayah-wayah Gusti Allah jipuk, kuwi barang ijik enek. Karek ngewehno. Gusti nyuwun ngapura wong Gusti Allah padane karo maratuwamu lho. Iki pangeran Gusti Allah sing gelar jagat ki maha welas maha asih tanpa pilih kasih tur meneh Gusti Allah ki maha rahman maha rahim. Gusti Allah mono ora sare ngono lho. Nah, iki lho. Nek Gusti Allah sare sing wani nggugah sapa? Ya ta. Mesti Bleset wis ngene lho ampreh awakmu jelas ampreh awakmu genah. Kowe iki jane paham wong sedekah apa ora? wis ana aturane to, minimal 2,5%. Cocok. Kuwi disedekahke. Paham wong sedekah. Paham. Lah sing gelem sedekah kuwi oleh rahmat titik wis. Ngono ben kowe paham. Wong kok ora ngerti-ngerti, sing gelem sedekah entuk rahmat. Lah, wis sedekah apa ora? Ora. Sing sedekah sapa? Bojoku. Berarti sing oleh rahmat bojomu. Amin ya Allah. Lah, berarti wong loro iki nyedakne aku pegatan karo bojoku. Lah kok iso iki lho? Lah arep mbok etono rahmat. Aduh. Ya Allah.
Anu pentil rek, wis aku tak omong. Ora perkara, loh ya Allah. Sing kulino sedekah sapa? Bojo kula. Nah, tegese ngene lho, ora kok romat-romat wong wis entuk wahyu. Wah, entuk wahyu. Lah malah dikeroyok loro. Rahmat karo wahyu. Oleh nugroho. Lah malah telu. Widodo. Lah malah papat. Slamet. 5 gleput bojoku Mas. Bojo dikeroyok 5. Weh, Gacon bojomu ngono lho iki kok iso. Wong angel ora jamak. Tegese rahmat iki paham rahmat apa ora? Yo paham. Rahmat sapa? Rahmat bakul mie ayam. Aduh. Dudu kuwi. Rahmat ki welas asih pangeran sing diturunke ning gone para umat, para titah kuwi jenenge rahmat dul. Tanggit rahmat bakul mie ayam. Wong nek Mula contoh kaya panjenengane sing kagungan kersa Pak Gunaryanto niki. nggih Pak Cari. Pak Cari. Wong ki nek kulino sedekah uripe saya bakal. Wong ora mudeng-mudeng. Ya ra Yuda. Diaturi. Nek gelem sedekah tegese ora roboh saya bakoh. Nek wis wong gelem sedekah uripe sansaya bakoh. Amin. Kuwi sing pancen digoleki. Nggih. Jang-jang. Arep golek apa to? Nggih, golek apa? Jang-jang. Apa-apa sarwa turah. Lah, Pak Cari karo Bu Cari niku. nggih. Jang. Nek ora napa menika putra-putrane ora disengkuyung panjenengane arep piye kepaneh? Dang-dange urung. Lho karepmu piye to? Ya bar wis bakoh ngono terus ndang. Ora, lah nyontok kaya Mas Bayu panjenengan cobi Mas Bayu sing matur Mas Bayu. Lah wong jenenge wong iki ya kanggo irama to. Nggih. Bu Cari arep Pak Cari niku rak ya wis ngerti wong urip iki kudu seneng sedekah. Leres. Wong sedekah ki ora alim poso ya bakal. Tang. Pancen leres dawuh panjenengan Mas Bayu, wong sedekah menika marai becik, marai apik, awit ana tetembungan becik ketitik ala ketara. Tang. Betul. Coba lho. Betul. Wong urip ning alam donya kuwi ibarate wong mampir ngombe. Niku dawuh para kiai. Betul, sing kula nggih. tampa. Sepira to suwene ning alam donya? Hah? Ibarate kaya wong mampir ngombe. Nggih. Mulane kudu ngibadah sing sakakeh-akehe ning diparane wong menungsa. So bakale mati. Jeng. Dadi ngaten. Nggih. Wong kuwi nek nganti ora disedekahke uripe bakal rekoso. Rekoso. Rekoso ning donya ora dadi ngopo, tapi nek rekoso teng mriko, bakal disiksa. Ngono lho, Mas. Ndang. Wong Iki apa? senengane kok mesti ngono. Ndang kok yo gak diwehi. Lah wong ki sing sabar. Mesu kok karo krawitan apa iso nabuh kok Apa iso nek nabuh? ditinggal mulih karo yoga-yoga. Nek nganti kanca-kanca moh nabuhi karo kowe, Ayo isamu apa nek isamu apa coba? nyepelekke. Modele iki ya aja kaya ngono to Mas. Rempeyek ya rempeyek. Ning ya aja diremet-remet. Ngenyek ya ngenyek. Ning ya aja diremet-remet. Aja banget. Kok ora trimo ki ngapa ta? Lho, kok ora trimo ki ngapa? Lho sampean ra ngirim kok. Lho ora kok sih. Kok sampe tak loke apa iso nabuh sajake kok kaya wong ora trimo. Nuwun sewu Mas, nek masalah niki kula tengahi. Ayo coba mundur. Panjenengan apa mboten kulak pawarta adol pangkrungu ujare Mbok Bakul Sinambiwara kondange Mas Mondol. Nggih, napa tak kondange? Gamelan Lokananta ingkang tinabuh para dewa paranggananipun para widodari. Hah? Wonten kayangan Lokananta menika nek sing nabuh mboten panjenenganipun pukulun Betara Mondol. Wah, Napa ngatasi to Mas? Napa Ora ngatasi? Ora ngatasi wis to. oh dadi sakniki derajate wis dewa to. Derajate niki di atas dewa Mas. Wah, leluhur di atas dewa niku. Niki termasuk Maha Wiku. Weh, Dwijawara. Brengengeng. Wah.
Ada. Iya. Lah nek primet kanca-kanca ya apa? Kanca-kanca ya apa niru tok isone. Ora iso berkreasi dhewe. Tidak bisa menciptakan. Menciptakan kreativitas, cipta rasa karsaya itu Mas Mendol. Iya ya Lah iya. Iya, aja nganggo yae, engko ndak nendo meneh. Iya. Engko ndak disepelekke. Oh, dadi Sepelekke. sampean iki ngerti tabuhan, iso nabuh. Lho. Carine sapa? Aku tenanan lho, teko tenanan. Iso. Ono. Nek sing biasane nek arek monggo katuran dumateng Bapak Lurah jengkar saking sasana Palenggan terus tuduk kae ngono kendange piye tuduk gendek. kuwi apa Mas kuwi Kuwi Matraman. Matraman iki jarak Jakarta kono lho. Matraman iki nggo daerah Mataraman. Mataraman Diganti wong krungu pian Matraman. Oh ya. sing biasane monggo katuran tuduk Duling gendek. isa Lho, nduk, kuwi kendange pira? Wene ora Pak Cip ra iso. Iya. Nggih. Oh, hebat. Ah. Cara tabuhan liyane apa ya paham kowe Kok takonon sing angel sisan iki jenenge apa Mas Iki ngono jenenge kenong. oh hebat jenenge tenan. kenong ya iso muni Iso muni ampre muni dituthuk. paham Mas paham Sing gandul-gandul kaya apa kae pirang-pirang. sing gandul-gandul Kayak kempal, Kempol. kempul. kempul ya iso muni Bisa isone muni dituthuk. suarane Gong. Ya, isa. Paham. lah kuwi sing loro kiwa tengen kuwi Kuwi kendang. ya iso muni Iso muni. ampre muni Dikeplak. suarane Dung tak deng. Tung tak neng. Ya. bisa Kena kendang mak neng ya. lah kae Mas gedhi kae jejer-jejer kae apa Mas jenenge Kayak demang. Demong. Tembung ya iso muni Iso muni. ampre muni Ya dituthuk. suarane Mas Ning nong. Weh. Tiang lho wis. lah sing jejer-jejer songo ke apa Mas Kayak ngono kayak onde. sinden Sinden. Ora ono sinden apa takono. ya iso muni Iso muni. ampre muni Ya dituthuk. suarane Aduh. Panggilan. malah gila Yo saiki waranggonane dionekke. yo nekke tutukan warang genone tutukan Ayo tutukan tak gocok. disepati aku sing tutuk kowe sing ngendang ya Ya. bedi kanan kanca-kanca Ayo coba kendangnya saiki nganggo tutuke Mas Mondo. alah kok Coba. tutuk to Mas Apa? congor kok halus Ora ya apik cocot to. Ya ora ya. Sing ngentongi Mas Yuda, sing ngendang Mas Mondo. Nuwun tulung kanca-kanca kalih dibantu Kanca-kanca pendemung penyaron dibantu Anu nggih. ya liyane. Tolong dibantu ya. Tolong dibantu ya. Tolong dibantu ya. Ya, prak. jadi apa ayo Iki kaya Pak Tarman. Tarno. Tarpan wae Ayo. Wis siap ya, Mas Mondo, Wis wis siap. Mas Mondo. Ayo. tuduk Duling gendak. Gong. Piye to? Piye? Mangun pul. Kempul ngun. Piye? Piye? Nek wis tuling gendap terus piye? Gong. Oh ya. Ngono. Abanono to, abanono. tuling ngendak Gong. ya Iki wis sare cah reokan ndor aku. siap ya Ayo. Mas Mondo Ayo. tuduk Duling gendak. Gong. Gongon. Tak mantep. Ngopar dibalang telek kuwi. Oh sirah patah. wong ngerti nek mustaqim kok ya tohol Bos Mulyadi. Ayo. tuduk Bani kan. Sik suarane rusak sapa iki suarane rusak iki? iki lho iki Oh, ya Allah. melu-melu ya aja melu-melu ben ibu presiden nek kowe ora percaya karo ibu presiden nek Sing nyindan sapa to, Pak? nyindan barang nyapot jane Oh. nyepelekne kowe karo Mbak Darsini nyepelekne karo Mbak Fahmi kowe rumangsamu suaramu apik-apik dhewe melok nyindan barang ngono kowe Ndek apaan to kuwi? iki mau nek genah aku krungu
ujung jari yo ngoten Mas. Lah iya, iki lho. Kuwi suarane sapa nek ngono kuwi? Niki suarane niki. Kapok. Apa ora krungu mau? Turuk. Dat. Lho kuwi suarane sapa kuwi? Lah, iki aja ganggu nek wong nabuh. Ganggu ae kowe iki. Sing ganggu lho sapa? Ngene iki lho nek dicekeli iki mesti ngene. Kono medhun kono. Medhun kono. Ngalih. Sekali kok ganggu. Belum kali kono. Kono ndang dolo. Ayo ngalih. Kono. Oh, kok kono wae. Kono. Ayo, ndang ngalih. Ngalah kono lho. Ganggu ae. Bon, aman, selamat. Aman. Monggo. Duduk. Cari balung. Kok cek ganggu tak idoni kok kene lho engko. Ngalih. Halo, jejer pacare kono. Ngalih. Ngalih kono. Yedeng ngono. Cayu dah. Dalam. Ya, awake dhewe iki kula. Lah, nggih. Wis, aman. Duk niken. Oh, wis suwe sing arep-arep yai mriki. Heeh. Mau kepengin krungu suarane niken iki ya ngapa? Nggih. Wong ya jeneng bocah anu biyen ajari pira ta, Nduk? 4 tahun, Mas. 4 tahun. Sekawan tahun lho Mas pun ajar inden umpama saiki ibarate wong panen ngunduh kurang nggih pun pas. Lah iya no, tandurane becik, undu-unduan ya mesti elok. Nggih. Ya kaya niken iku. Pun selamat wis rene pagebluk iki mesti aman iki wis. Ya, Ya. saiki diaturke Cara pari nu wis jelas subur wong gak enek wereng. Oh, Ya. nggih no. Nggih, Wis, iki wis pilah. Ya awake dhewe wis pilah. Nggih. Nyambut gawe endi sing nyambut gawe ning panggung, sing ora sing nyambut gawe ning panggung, mulih nampa amplop wis alhamdulillah. Alhamdulillah. Mergo ketok Iya. gaweane Nyambut gawe. Nyambut gawe. Dene sing nang ngisor kok ora gelem nyambut gawe, nampa amplop. Ora mungkin nampa amplop. Lho, malah diparingi bucare. Oh, gleleng malah. Lelek dewa entuk bolo. Saiki Entuk seneng kita bolo. saweran. Engko barang mulai ra entuk bayaran wis piye. Ben. Ora ngerti nek kuwi iki asline dicicil, ora mudeng. Lah mudeng. Wis ben itu sawer wis ben. Ben. Wis uripe gen wis saweran. Awake dhewe pokoke nyambut gawe. Nggih, pun kersane. Apa utuh? Alhamdulillah. Aman. Ya, no. Lah nyapa ra rene? Nyenyak. Akeh kono nyenyak. Akeh kono ngenyek. Ngenyek wis ben Mbak, ben gak apa Mbak nikan. Ya. Ya. Yo tapok. Gleleng dek lho. Oleh nes saka Pak Lurah. Wi DP tahun ngarep. Wi DP tahun ngarep wi. Kayak mik. Iki, mik. Kok kemelintimen iki lho. Kemplelet dek. Kemlelet. Kuwi rumah Iki sakit. mike iki lho. Piye wong iki mbok sing anu ora sak glelek. Terus ora gelem Kowe lho nek kono oleh pira? Lho, iki engko rencanane tok 3 yuta. Oleh nek celuk. ya Nggih, monggo dereng mriki. malah diselgarake ayo. Loh, mantene urung. Ora ya dosa. Ora ya rugi. Kok ngisini-sini piye to njaluk ngono? Heh. Apa ora isin? Ora isin kowe. Ngapa isin? Oh alah, ger. Ben. Iki nembe manten kakung, lah manten putri. Anu, Kampret. utang burine sik gak apa-apa. Pacare piye? Pacare. Pacare. Nyapa? Sampeyan dereng iku tok. Kampret kalau piye kok iso pacare? Pacare. Yo duweke. Oh ya, ayo duit. Wis komprat kampret kok gak paham. 3 yutane kurang 200. Wis ta wong ya. Wis. Urung rencana entuk 4 yuta kok. Alah kok
Jur mundak ae. Akeh rencana ta. Nek kepengin entuk akeh rasa nyambut gawe gampang Mas Mondol. Carane pripun Mas? Golek meja ya ta. Nggih. Turu ning dhuwur meja, dikrukupi jarik teng ngarepe kei baskom. Lah, cocok kowe, cocok. Kuwi ra ngantek sedina 5.000 cek. Oleh akeh wingko. Ah, padha ora nyedakne aku ndang mati. Masa itu kendek men berarti itu oke. Oh, edan. Wampluk bisa niku. Ayo wis ben kono wis ben. Nggih, ben kersane malah ora jowo. Iki tak turut ana nyatus-nyatus metu priyo. Ora entuk ning kono. Ning kono lho karo bayi tok. Pengkut salah piro? Loro. Dipotong 100. Nek salah nek ping 20. Ora dipotong 2 yuta kowe. Mulih karek nggo 750 bongko kowe. Kopine, Pak. Wis ben wis ben. Ayo Mbak nembang iki ana sing kersake Sri Huning dibawani sik. Siap nggih. Ayo, maka. Aku iso bawa Sri Huning wi aku iso bawa. Iso karepmu, ra iso karepmu. Jare penak kono. Jare penane kono. Ra gelem rene. Sing bawa aku piye? Ya. Ya. 500 tapi. Iki upama sing iso bawa sampeyan sak yuta. Ora mung 500, sak yuta. Sak yuta. Iya. Ayo. Mumpung bengi iki aku moto duiten. Ya. Oh, Mbak Silvi arep mbok terak. Dan upama sampeyan iso bawa sak yuta. Yo duweke. Lah. Kabeh. Ayo dah, waduh gleleng iki Mas. Alah ngumel kuwi aku ndasku ngelu nek tak koyok ngene iki lho. Alah. Melinting. Silae manu awake masuk angin. Alah, Apa dikompres bathuke dikompres. Kompres nganggo. nganggo sing abang ini mah cepet mari. Lah iya. Gleling deh. Apa niken? Loh, ngapa? Nyandak aku ki lho. Ora melu-melu kok ya bandingin ya. Nggih. Niken. Lho, Ngapa? Niken apa maksudmu apa? Iki arep ngopo kok mulek. Ya ora apa-apa. Tak kira gua opo kok meneng ae. Ayo bawani. Gua iso. Ayo, iso bawa ning sayuta. Sayuta. Sinebut. Rasa mau warai. Suwi ya. Mbok Randang 100 tok. Ayo. Nah, Sai. Nyapa iki ngatur aku nyapa? randang dan sae ngene tak gawane sih. Ojo. Nyapa? Luar kalau kene kok gak cukup. Ya roh. Masa Sinebut. meneng. Sinebut. Meneng iso meneng kok. Nggih. Nek kene meneng. Aku yo meneng. Lah sing gawe sapa? Kowe nembang. Ayo nyenyet ayo. Ayo. Sinebut pahlawan putri. Iki lho mediane iki. Pertamane ngerti kono terus mak sret. Oh iya drama. Sri Uning Mustika Tuban. Lah. Kok iso dadi jula-juli lho. Mudhun Tuban. Piye to ki mengko semalah. Ampun. Tuban ngono. Ayo. Sri Uning mah. Kowe ya melu marai. Apa ora bener sak. Sri Ayo. Uning Mustika Tuhan. Tuban no Tuhan iki lho. Lah ya wong Tuban seneng karo Tuhan. Oh iya. Tane. Nano. Ayo cakep Putra ngono lho, Tra. Yatra. Putra Kanjeng Sira Lawe. Saiki Mas Mondol bawa tok sing gandrung yuda. Nah, Ale. Ya, suaramu di sana. ngeleh. Ayo bawa. Bawa kowe iki bawa. Ayo. Sawangen Lanjut. kae wong ayu. Alon-alon to. Kaget aku. Kowe iki lho saka gunul nang kene lho. Lah wis madhep kono. Iki madhep rene. Lah. Ayo. Malah dibaleni. Ya nang kene. Wah. Monggo Mas Yuda. Oke. Wah.
kaya-kaya ning jagat iki ora ana wanita kang tak tresnani kejaba mung siramu. Coba sawangan kae sak warnane kembang kang tuku Rasa ana ing percaya. ning taman Rasa sari. percaya wong lanang arek entuk cangkeme ngono kuwi to. Sabko. Iki gandrung kok sempo paido lho. Ya ora kabeh to. Ya ora kabeh kok iso. Kok iso dicakep-cakep iki. Rata-rata wong lanang arek entuk yo lambene lambe diapik-apik no. Padahal lambe gosok. Angger arek entuk yo ngono. Ya pelek ne ya to Mbak Iya, Niken. kamu tuh tidak tahu yang sebenarnya. Senene Mbak Niken aja kaya ngono kowe. Duk gomprang. Kuale. Duk pranggung. Duk pranggung. Kok sampean ae dhewe Oh, boten. Ora Mas, aku mau ngelingi Mas. ora bareng nakal. Boten. Yang manis. Oke. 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 Sebagai seket ya. Allah. Ayo. Ayo, Tutuke. Nduk pranggung. Duk prangkung bojone. Duk. Ini tak Karo. Ayo. Duk prangkung bojone. Goro. Nonano. Nonano. Salah kaya ini nah. Ah, kamu meneng ae marang Iya, iki. iya, Aku iya. ki latah. Latah kowe. Latah kok. Jak omong. Ayo. Ngebelo. Ya wis tutukno, bener. Ben ngebel kan gak enek kancane terus akhirnya ngebel. Yo, dah, lanjut. Wiratmaya. Ben, aja disalahe sak. Ben bener nih. Ayo terus. Tan wurung sriuning gugur. Bener. Biasanya gundul. Nek sing iki lho, sing iki kok dadi mustikaning bangsa ngono terus tampane kedang entak dung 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 ngono ya. Ayo, dah, dah. Iku terus dadi kae, dadi sing ngene iki dadi apa? Cikal. Alah. Cakil ngono lho. Kowe dadi imam. Radung. Ambek ocim sisan. Ayo. Ayo. Dadi mustikaning bangsa. Ayo, cakil kok iso. Cakil kok stroke. Ayo. Nganggo anu no, nganggo untu cakil. Lah. Ayo. Dalah, gua ikletong. Wah, capeng. Wedan tenan. Angelmu to wae. Sempok jawane sempok. Tapi ora sempok malah sempak iki. Yo. Ya. Jarang kene, masih to, jarang Oke, kene. jalan kok. Apa to kuwi? Kuwi apa? Perang to? Oh ya, perang. Tangane iki piye? Cakil iki tangane piye? Ayo. Oke. Oke. Nyumak nyamuk kuwi apa? Kowe kok mangan apa? Gedang.
Lah kowe mau untu. Oh, itu lho, Bang. Aduh, kaduk kolu. Untu kok dipangan. Untu iso. Oh. Yo alah. Sae. Ganti iki. Ganti utuh. Ojo dipangan. Ayo ganti utu. Ayo karo mong. Mandek. Ayo. Mandek. Mandek. Apa nih? Dalang tukang masuk angin lho. Nyapa? Lah angkon yo presker. Lah terus Saiki untu yo presker. Kuwi gedang rasa mentol. Gedang rasa mentol. gedang rasa mentol ngono lho. Ngono. Ora mentol dadi kentol. Kok nesunan opo? Cakilipun sae iki. Oh, sae. Wong jebolan Sri Wedari kok. Oh, nggih. Alah nek sing nyuwun sewu nek Mas Bambang Cakil sing nyakil Mas Mondol terus Bambangane Mas Ali Marsudi wah sae ta itu. Oh iya. Ya Mas ya. Kak ini. Yo, tutuke. Ayo. Ayo bandikan ya. Tanurung Sri Huning. Ayo, tutuke sik. Ngurung Sri Uning kukur Nano. Dadi mustikaning dadi mustikaning tobat. Monggo, yo lanjut langgame, Nduk. Oke. Wah, ayo. Seret. Sri Uning mesti katobat lambat tresno Uloloing. sapaya pasti Ao. marang Raden Yo kok mino Mas nggih. Moyo Yo. Malah kekek. Rasane katu. Terima kasih, matur sembah nuwun. Iki ana sing ngersake anu Mas Yuda. Nggih. Kitir semilir. Wah.
Ayo, mumpung ana nduk niken. Ayo. Kitir sumilir ja Wong nggih diaturke. enten nenek sing mamundutan Napa, Nduk? Puspitono lho, Mas. Oh, Puspitono lho. Boleh. Ayo. Oke, Puspitono lho sik. Nggih, ayo diaturke. Engko diurutke. Nggih, monggo. Puspitono lho. Ayo, Ja. Diaturke yo njajal garap gamelan. Puspitono lho. Monggo. Yuk. Ayo Mbak Tutut. Ah. Anaknya ayu utama ambara roming kusuma mulat lang prongko akabe sang semeng sambulir pait matu lindri-lindri nyawang netramu dasar lancir kuning anggota rasa kangenku Tanpa noli
biasa jan. Ayo orang gua wong bocah pinter ya ngono Wah, kuwi. wah, saestu. Nggih. Mumpuni ing samu barang. Diaturi kok. Ra rugi pokoke Indonesia ya. Sik, iki ana nawala meneh. Taurke wonten sing ngersake cewek gaul kalih teteh sing tresna. Saking Pak Jumiran SBA Sidoarjo. Oh nggih. Yo Mbak Eka perhatine sih. Rene monggo Mataram. Turut. Ayo. Larak disampirke, Sekarang hampir Eka, Nggih. si melek, Nduk. Pangestunipun masih dong. Iya, iki Pak Gun Arianto ngunduh mantu ndongake apa kowe Cahayu? Nggih, mugi-mugi Mbak Manten Mas Manten tansah pinaringono jodoh sejati-sejatinipun jodoh. Amin. Amin. Langgeng tumeka puputing yuswa tansah kinandenan putra ingkang saleh lan salehah. Amin. Amin. Ya Nah, rabbal ngalamin. dongane bocah SD iki mesti anu Mas Yuda. Mesti akeh mandine mergo isih resik urung Piye ta? anu apa-apa. piye ta? Piye ta, Mas? Anu Mas Lintu sampean kok SD. Lah, Omongno. Paut. Paut. Jenengan mboten pitados nek kula paut. Saiki emponge iki lho nang ngene tak. Empang sakmono terus. Piye arek nganggo ae. Nggih, niki mantene kakung menika CEO, Manu Mbak Eka. CEO dalam Nggih, sebuah owner perusahaan. berkah ayam. Wah, berkah. Oh nggih. Usahanipun ayam. Ayam. Nggih, lha menika ndokipun percontohan dadi Heeh, kuwi lenjunge. Dok wis 17 tahun ora netes-netes. Wis bosok wis. Anu yo, iki cewek gaul sik. Monggo. Cewek gaul digarap tayub sik lagi romo seger. Oh. Ya. Mbak niki kan anu sik leren ning kono sik Istirahat, aja istirahat, Kok istirahat. istirahat. kula tak sumet Lega. Nggih. Istirahat. Sik, monggo. Yo buka bonang Mas Heri, monggo tayub ki sik cewek gaul. Monggo yo. Nem-nem loro. Oh sik. Oh. Lah. Kuwi apa? Apa? Buka bonang. Piye ta bukane apa? Cewek gaul to. Hah? Nem-nem loro, jiji rolu, nempyong. Oh ya wis. Ya wis bener. Bener. Ya ngono memang bukane ngoten. Mas. Ah yes bener Bener. slendro iki. Ya aja diwara aja dibantah. Ben. Pokoke apa omonge dhek iki bener ora bener. Kabeh. Bener kabeh aku. Ya, monggo Seri. Yo, kendangane tangan. Oh, ayo yo. Kowe isih wangi. Ibarat tebu Ibarat tebu
Pas omah. Reteke Mas Nanda. Oh. Yo, dangdut ke tanan. Yo. Ibarat Terima kasih, matur nuwun wis diaturke cewek gaul. Yo, gemene wektu. Mbak Fahmi karo Mbak Suci, bawa montaran turun. Yo. Yo. Ae ao ae o Ketan bali ulang apa setiane kelakon. Yo, ana sing ngesake sambel kemangi. Sambel kemangi, yo didum loro. Dum loro, dum loro. Sing nyambel padha enake, padha sedepe, padha pedese. Oke, oke. Ayo diaturke. Yo, Cah, sambel kemangi. Monggo, yo. Awas.
Yo. Terima kasih. Atur nuwun. Wis diaturke. Yo, sik. Saiki Dini karo Mbak Dita yo monggo. Dini Dita. Monggo, yo jemeneng monggo Mataram. Turut. Yo. Ae aoe. Semangat ya Nduk ya, Mbak Dini, Mbak Dita. Semangat. Selalu Ayo kudu no. Ora ya arep ngopo. Anu sik, aku nyuwun anu Malik Pelok. Oh, Malik Pelok. Nggih. Iki ana sing ngersake anu Mas Napa? Yudo. Nggih. Niki rada klasik, ana sing ngersake sarung jagung Semarangan. Weh, Pak. Pelok barang. Cocok. Nggih. Ah. Remenane piyai mriki menika panci warung jagung. Warung jagung mriki. Sarung. Lah ya ning warung iki gawe sarung lho arep kuwi kan. Oh ya enak. Yo. Buka bonang monggo Mas Heri. Monggo. Monggo yo. Yo. Mbak Dita.
janji riptanipun Bapak Mas Yuda. Nggih. Nggih, sampun kulaturaken. Kula kintunaken dhateng Patarna Tania Jaya Pak Supomo saking Jember. Lajeng menika Mas Agung rancak gamelan Wonogiri. Mas Wardoyo Jumantana. Oke. Oke. Ayo. Iki saiki gentari karo Mbak Niken Salindri. Oke. Niken Gentari karo Niken Salindri. Wah. Bentar terus. Yo. Ae jajah kemerdekaane wong. Lah ngapa ta? Jajah kamardikane wong. Wong turu iki padha karo wong merdeka lho. Sapa? Gah, Sapa sing turu iki sapa? aku. Oh, Mbak Niken lagi. Iku nek ana wektu dienggo istirahat wis sah hukume. Heeh. Nggih ta? Nah, kejaba nek sing turu niku Mas Mondol, aku ora tak cemplunge kali ngono. Ayo. Yo saiki Mbak Niken Salindri karo Mas Yuda, Niken Gentari karo Mondol. Kena, sampean balik. Ngene. Ini, Dek. Dek, ngene. Ya wong ta. Nyapa ta, Lek? Tak gebes-gebes iki apa, Dek? Ah wong kok ayu ning Lah, Ayu ta. mangane opo to ya? Aku, Wong kok le kemokop. Nah iya. Kita pentung-pentungan iki. kok pendung-pendungan piye ta? Ora nek anu kon iso duding-dudingan. Oh, kowe salah. Oh, ngono ta karepe iki. Kaya wong sut. Kaya coba kabeh ya baul ya. Iki ana sing ngersake Lestari. Ayo. Oke. Ayo. Menika dikulaturaken Pak Asmara Santo saha para kanca. Oh nggih, Mas Moro Santo. Wah, asmane Bapak Semar. Ayo. Monggo ayo Lestari diaturke, Nduk Niken karo Nduk Gentari. Monggo, ayo ngene. Jago.
Nduk Niken, terima kasih. Terima kasih, Mas Aweto Bayu. sehat, aweto Amin. kundang, aweto laris. Amin. Jaga kesehatan ya, Nduk. Nggih. Mas Yudo, Nggih, Mas matur Bayu. nuwun, kan Matur ana nuwun patang sanget. ngapunten. Nggih. Sakenipun ayo padha ndonga. Nggih. Panjenenganipun Bapak Gunaryanto sak kulawarga tansah manggih rahayu wilujeng niskala. Amin. Sumarambah para warga ing keras sakiwa tengenipun tinebihna ing durga sengkala cinaketna ing bagya mulya Allahumma. Amin. Mas Yuda